anak kudu iso ngaji. Mbuh ngaji Quran, mbuh ngaji kita. Sepakat? Nek nganti kula njenengan duwe putra kok kados mekaten selamat dunya selamat akhirat. Getun ning donya iso didandani. Nek getun ning alam barzah kuwi ora ana tambane. Masuk. Mula mumpung jenengan ngapunten Bapak Ibu jek duwe anak gelem mondok teng pondok mriki teng pondok pesantren, gelem ngaji Quran, gelem ngapalke Quran, gelem belajar kitab, insyaallah mulya donya mulya akhirat. Maka panjenengan tidak usah khawatir kok nganti jenengan mleboke anak putra putri teng pondok sok ben anakku arep dadi apa. Ndak usah khawatir, Bu. Santri dadi presiden oke. Santri dadi wakil presiden bisa, dadi menteri bisa, dadi ngono kuwi mbok yo dewake guru ra plonga-plonga. Kene nganti pecicilan kaya arep mudar-mudar Mas. Blongam kuwi lho. Betul napa mboten? Santri kuwi arep dadi apa wae patut luwes. Dang ora? Mula nyuwun ngapunten, jenengan punya anak yang suri hebat. Mulya donya, mulya akhirat. Intinya gampang, bocah sak nakal-nakale kok gelem mondok kuwi iso didandani. Beli kaya ngapa to, beli sok kaya ngapa to. Keberkahan karo kiyayine mari belinge. Dong ora? Mula Pak, bojomu sing galak-galak kuwi pondokno nang pondok. Gen galak ilang. Masuk. Sak nakal-nakale bocah paribasane, sak beling-belinge bocah paribasane mlebu pondok mari. Jenengan duwe anak anteng ra tau nyuwara. Bahkan ra tau metu saka ngomah. Ning dina-dina mur dolanan HP wae. Kuwi nek dercelok mur tok. Masuk karo kula masuk. Kuwi malah dandan-dandanane. Dan ingat Ibu, ingat nih pengalaman saya juga sama. Saya juga sama mendidik santri-santri saya di pondok saya. Bocah yang anggar pinter maca Quran, apalagi hafal Quran, nganti diwisuda ora ana bocah pinter maca Quran kok ora ono. Betul? Jenengan bangga mboten ketika menyaksikan putra-putra jenengan diwisuda? Dengan gagahnya, dengan bangganya. Itu anak saya. Itu putri saya. Masuk? Mungkin hari ini, detik ini, putra-putri jenengan yang memwisuda ustadznya, kiainya. Kalau di akhirat, anak-anak yang hafal Quran akan dipanggil oleh Allah, yang akan memwisuda langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ono bocah malaikat Ridwan ditimbali karo Gusti Allah. Ridwan comehere dalam Gusti Allah. Ngoten niku nek di sandiwarake kaya wong sempuh ngoten nggih. Gen gampang ditampa ngoten lho nggih. Ridwan dalam Gusti Allah comehere. Piye gawean? Wis sing nata swarga wis rampung apa durung? Sampun Gusti Allah. Kae para tamu-tamu kae wis do entuk seneng apa durung? Empun Gusti Allah. Oh urung. Ridwan galono sing kandha durung no. Lah ngapunten Gusti Allah, panitiane niku sampun matur nek ceneke cupet. Oh ya wis nek ngono ora apa-apa. Jadi malaikat Ridwan ditimbali Gusti Allah. Biar Ridwan gawean rampung kok durung sampun Gusti Allah.
Sampun kula tata sedaya. Swarga A, swarga B sampai 7 tingkat semuanya sudah masuk surga sesuai dengan kapasitasnya masing-masing, sesuai dengan kelasnya masing-masing. Ya wis. Kok sik rene sik dalem Gusti Allah. Apa kowe ra krungu? Aku kok kaya krungu jek ana bocah nangis kae sapa? Golek ana. Golek ibu. Golek. Wah, ketemu. Jang rene. Sapa kuwi? Lho kok kowe nangis le? Nggih, kula nangis. Kowe lak nggih ben santri pondok pesantren Nurul. Kowe lak sing khatam Quran nggih ben khataman diundangke mu balik apik kae to. Nah, diaturi kok. Oh dosa kowe. Lak ning pondok pas diwisuda diundangke mu balik kondang sangar kae to. Nggih Gusti Allah. Lah kok kowe wis diunggahke ning swarga kok kowe jek nangis iki ngopo? Nggih Gusti Allah, pancen swarga niku endah. Swarga niku napa-napa enten, degan wonten. Niki larutan nggih enten. Tapi niki susune telas Gusti. Wis rasa khawatir kalau wis dijikoke. Nggih. Nah, lak tenan to. Kandhane yo ngene iki swarga tenan iki. Nggih. Matur nuwun ya Mas ya. Tak dongake munggah swarga lho. Swarga. Ya iki ya sesuk rabi. Nek kaya aja mbok gagas kae. Nggih. Niki nggih enten kisahe, Pak. Enten ceritane. Zaman riyen niku kula pedhot sik critane swarga mau di zaman Nabi Musa alaihissalam wonten wong wedok niku gaweane ngecerke apem. Nggih, mangkat bar maghrib mulai bar subuh. Nek mriki nggone pundi mriki? Mriki pundi Pak mriki? Lah kene kan nggon pengajian. Maksudnya daerah sempu kene lho. Pundi Pak? Ora usah nutup-nutupi. Lho aku nggih ben kepethuk kowe lho, Pak. Berarti sama-sama dong. Ngapunten Ibu. Ini perempuan ini Masya Allah gaweane ngecerke apa mangkat bar maghrib mulai bar subuh. Delalah dalu malam itu laris. Sedina ping 8. Kan pun kesel niku. Akhirnya mantuk. Mantuk niku teng mergi niku ketemu kalih Kirik. Pirsa Kirik. Lho lak ngulati aku nek to. Lah ya mau kaya setan saiki kok Kirik. Mantuk karo ngulati iki. Lah Kirik niku semaput, Bu. Kirike semaput. Lah kalih wong wedok niku dicopotke sepatu terus digolekke banyu, kirike diombeni. Wah, ternyata bar diombeni niku kirike waras, Pak. Ngadeg, Pak. Lho, lah ya diguyu meneh to. Berarti kowe ngarani aku kowe. Wah, ngerti aku ranyang ngene iki. Guyune ketoke menegaskan. Lah kirike niku waras, Bu. Bar diombeni wong wedok niku waras. Iya ora ngulake terus ngono kuwi ya. Lah ringkes serius to, Bu? Ringkes serius, Pak. Wis berlalu. Satu ketika perempuan ini meninggal. Mati tekan akhirat dihisab karo Gusti Allah munggah swarga. Malaikat protes, iki gaene nyacarke apem. Anu. Wes wong jenenge nyacarke apem kan ra ngon ngapunten. Dari sudut pandang kan gak ono apike blas. Menurut pandangan kita. Tapi ternyata apa, Ibu? Ada satu catatan. Perempuan ini pernah berbuat baik apa ngombeni Kirek. Dengan ikhlas tulus tanpa pamrih, tidak ingin dilihat oleh orang lain. Ngombeni Kirek. Munggah swarga. Lah iki ngombeni apa?